Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes, ben. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah, la hawla wa la quwata illa billah. Segenap Dewan Masyayikh Pondok Pesantren Al-Falah, wabil khusus Simbah Yai Nurul Huda Jazuli, sedaya Ummahatil Ma'had, sederek-sederek kawula, kakak-kakak kawula, Dewan Mufattishin, para asatid, para perguruan, para pengurus, sedaya khudama'il ma'had, rencang-rencang santri Al-Falah Putri, lan sedaya santri ingkang wonten sak ngandhape naungane Simbah Yehuda. Bolo-bolo ingkang dipun asuh kalian kakak kawula Kiai Mustafa Hadi Al-Hafidh wonten MK, kalian Ning Ati Inayati, lan bolo-bolo ingkang sami dipun asuh kalian adik kula Mas Mamnun Muhammad wonten apa jenenge? Ojo mbaran to Pak, lali yo. Tuhfatul Atfal. Oh malah mbaran. Mugi-mugi sedaya mawon teras pikantuk taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi anggene talabul ilmi, anggene ngaos, anggene berjuang wonten pondok menika estu-estu dipun paringi gampil kalian Allah, teras dipun paringi manah sing tumakninah, sakinah, istiqomah, lan mugi-mugi pikantuk husnul akibah. Kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya dalam rangka muqaddimai napa ingkang badhe dipun dawuhaken Simbah Yehuda, prinsip namung nderek ndongaaken mugi-mugi di penghujung, kok di penghujung apa ya, di awal penghujung lah akhir ya, saya urung patek sadar ya itu, di awal tahun ini kula panjenengan sedaya estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala, teras dipun paringi kesehatan ingkang prima, untuk menyelesaikan tanggung jawabnya masing-masing. Yang paling penting, muga-muga bolo-bolo sing do ngaji ning ngarsane Mbah Yehuda benar-benar mendapatkan ilmu-ilmu sing manfaat, ilmu-ilmu sing barokah, dan mampu menyerap banyak hal, mampu menyerap banyak keterampilan, mampu menyerap banyak hikmah untuk menjadi bekal di kemudian hari. Niki kula diparingi repekan, diparingi contekan kalih bapak-bapak pengurus untuk disampaikan dateng panjenengan sedaya. Poin pertama adalah bagaimana panjenengan semua diminta dengan sangat untuk terus mentaati tata tertib pondok, untuk mentaati aturan-aturan yang sudah ditetapkan oleh Mbah Yehuda, untuk terus mengikuti aturan-aturan, arahan-arahan yang menjadi pedoman perjalanan taklim ta'allum kita. Pokoknya ono santri ini Mbah Yehuda kemudian melakukan tindakan-tindakan atau melontarkan kata-kata yang kemudian tidak mencerminkan kesantriannya. Karena di poin yang kedua mriki ini tertulis menjaga adabiah. Beberapa waktu yang lalu kula sempat matur dateng bapak-bapak pengurus pondok awake dhewe iki, Pak. Pondok awake dhewe iki pondok sing terkenal di mana-mana dengan adabiahnya. Tapi kami sangat mewaspadai situasi itu karena akhir-akhir ini kami merasa bahwasannya penurunan kualitas etika, penurunan kualitas adabiah menika mulai ada gejalanya. Makanya kami sangat meminta dengan hormat kepada siapapun yang kebetulan menjadi asatid, yang kebetulan menjadi pengurus, untuk terus memberikan uswah, untuk terus memberikan sunnah kepada adik-adik ini semua, khususnya bagi teman-teman yang sudah lama berada di sini. Kami mohon dengan sangat untuk benar-benar bisa memberikan contoh yang baik, memberikan tauladan yang baik bagi adik-adiknya. Napa kok kula matur ngoten niku? Keranten ternyata mbasan kula angen-angen. Mbasan kak sawang. Seringkali tindakan-tindakan pelanggaran atau bahkan sampai ke tercerabutnya akhlak, yakni makarimil akhlak, mahasinil adab, itu seringkali lebih berani dilakukan oleh teman-teman yang cenderung memiliki senioritas di pondok ini. Makanya saya minta dengan sangat bagi teman-teman yang misalnya sudah musyawirat, misalnya sudah di kelas-kelas atas kayak kelas 4, kelas 3, untuk terus memberikan sunnah yang baik kepada adik-adiknya. Bagaimana mampu memberikan contoh atau tauladan yang kira-kira Sesuai dengan ciri khas dan cita-cita Ma'hadil Falah ini. Seringkali jenengan-jenengan merasa bahwasannya mengecewakan utawa basa Jawane nggelakno dateng para guru, para asatidz, atau bahkan sampai Mbah Yai merupakan sebuah kesalahan-kesalahan kecil yang mudah untuk diberikan toleransi. Padahal hal-hal kecil itu sering saya katakan adalah muara dari tidak berhasilnya kita dalam mengaji. Kula wonten pundi-pundi panggenan matur, di beberapa kesempatan matur, min adabil murid ayu ra'iyah khutuwati syekh. Wa harakatih. Adabe santri kuwi, tata kramane santri kuwi terus memperhatikan gerak-gerik, perilaku, dan hal-hal yang kira-kira membuat panjenengan memiliki kedekatan, memiliki alaqah dengan guru-guru panjenengan. Wa alla yastahqira karahata syekh liyasiri harakatih. Dan jangan sekali-kali ada santri, ada murid yang kemudian menganggap sepele kekecewaan dari gurunya. Hanya sekedar kekecewaan, apalagi sampai marah yang timbul dari gurunya. Liyasiri harakatih, karena kamu merasa bahwasanya apa yang kamu lakukan adalah hal-hal yang sepele. Alah, gak popo, paling engko cara Pak Aan duka paling yo sedina. Kok cara engko Pak Tafi gelo paling setengah dino, mariku wis mari. Ini bahaya sekali. Hal-hal kecil yang sangat berbahaya sekali. Makanya Kak Jaluk, bagi teman-teman baru semuanya, sampean harus benar-benar paham apa yang diisyaratkan oleh Al-Imam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali untuk memberikan wasiat kepada calon santri. Beliau mengatakan, falyakunil muta'allim limuallimihi ka'ardin damisah. Sama nek pengen dadi santri tenan, sama nek pengen hasil anggen mengaji, sama nek pancen pengen awakmu dadi tenan, falyakunil muta'allim limuallimihi ka'ardin damisah. Sebisa mungkin kamu semua ini di hadapan gurumu itu kayak tanah yang subur, ka'ardin damisah, kayak tanah yang subur. Yang mampu ditanami apa saja, yang mampu menumbuhkan apa saja. Nalat mataran ghazira fatasharrabat jami'a ajwa'iha wa adhanat bil kulliyah liqabuliha. Apapun yang menjadi dawuh, apapun yang menjadi arahan, apapun yang menjadi isyarah dan keinginan gurunya, harus benar-benar sampean siapkan dalam hati untuk kemudian bisa sampean ikuti. Jangan sekali-kali ada santri yang kemudian memiliki karakter untuk menjadi tanah yang tidak subur, duwe acara dewe, duwe kepinginan dewe, duwe karep dewe. Pokoknya kabeh diminta dengan sangat untuk terus memegang pedoman-pedoman untuk menjadi santri yang sejati, untuk menjadi santri yang benar-benar tulen, benar-benar wantek. Muga-muga lah, muga-muga kuwabeh sampean didadekno santri-santri sing apik, santri-santri sing menarik, dan santri-santri sing benar-benar maremne para masyayikh, khususnya Mbah Yehuda. Etika merupakan pedoman, merupakan kunci bagi seorang santri untuk kemudian berhasil dalam perjalanannya. Kalau ningali banyak sekali teman-teman kita yang dulu sangat luar biasa ketika mondok, sangat istimewa ketika mondok, tapi pada prakteknya seringkali dia ini gagal untuk kemudian berada di tengah-tengah masyarakat. Tapi ada beberapa santri, beberapa alumni yang sebetulnya secara keilmuan standar, biasa-biasa saja, tidak terlalu istimewa, tapi karena entah karena barokah atau entah karena apa, kemudian dia ini mendapatkan penerimaan yang luar biasa di hadapan masyarakat. Ternyata setelah kulo tinggal-tingali, bolo-bolo sing rata-rata berhasil ini memang bolo-bolo sing memiliki ketaatan yang luar biasa terhadap guru-gurunya, memiliki rasa cinta yang luar biasa terhadap guru-gurunya, keterikatan yang luar biasa terhadap guru-gurunya. Kalau beberapa waktu yang lalu sempat matur, penting bagi seorang santri, santri manapun pada dasarnya, apalagi kayak panjenengan santri para masyayikh Al-Falah Ploso, untuk sedikit banyak memiliki karakter, memiliki pola, memiliki gaya sebagaimana para masyayikh panjenengan. Ojo sampai onok santri Ploso basan bali, basan mulih, atau bahkan isik ning pondok tapi sama sekali tidak memiliki karakter guru-gurunya. Nalika Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus kalian Allah Subhanahu wa taala, kemudian didampingi oleh para sahabat. Para sahabat rata-rata semua memiliki karakteristik sebagaimana Mbah Kanjeng Nabi, walaupun boten 100%. Selalu seperti itu. Wa kadzalik tabi'in. Generasi setelah para sahabat itu rata-rata juga memiliki karakternya para sahabat walaupun tidak sempurna. Terus sampai kemudian nyampe ke kita. Artinya apa? Kita sebagai santri, kita sebagai murid itu memang harus memiliki karakter guru-guru kita. Jangan sampai tidak. Dan karakter itu bisa nyampe ke kita atau bahkan bisa menjadi karakter kita ketika kita ini membangun rasa mahabbah, membangun keterikatan antara kita dengan guru-guru kita. Al-mahabbah wa ta'aluf wal wasitah baina syaikhi wal murid. Satu-satunya provider yang menghubungkan antara kita dengan guru-guru kita itu adalah rasa cinta dan keterikatan. Wa ala qadril mahabbah takunu sirayatul hal. Dan sesuai kadar kecintaan kita dengan guru-guru kita, keterikatan kita dengan Mbah Yai, sesuai kadar itu pula kita akan mendapatkan gaya karakteristik dari Mbah Yai kepada diri kita. Amuga-muga sampean kabeh iso dadi Mbah Yai Huda, Mbah Yai Huda di masa-masa yang akan datang. Sampean kudu duwe cita-cita ngono kuwi. Sampean kudu duwe harapan, aku mondok iku aja mek sekedar mondok. Kemarin awal sampean masuk, mungkin di tanggal-tanggal 15-an, 16-an sampean masuk, ada wali santri manggi kula. Kula sumpah dalem pundi, saking Kediri insyaallah, saking Kediri napa saking pundi ngoten. Sanjange tentang kula. "Alhamdulillah, Gus, kula niki mriki ngeteraken putri kula." "Nggih, Pak. Mugi ditampi." "Oh, nggih. Kula pun marem wis, pokoke mondok tok niku pun marem kula. Alhamdulillah larene purun mondok pun, masa bodoh pokoke mondok." Kula langsung protes kula. Gaya utawa harapan kaya jenengan ngeten iki lho sing nyebabi bocah-bocah gak ndang berhasil. Nggih. Karena membangun harapannya terlalu sepele. Pokok awakmu kerasan neng kene, awakmu jenak nang kene, awakmu gak nangisan nang kene, awakmu lemu nang kene, dianggap berhasil ambek wong tuamu. Iki masalahnya. Lah, padahal harapan kita jenengan tidak hanya jenak, tidak hanya lemu ya, tidak hanya padat ya, dari sisi fisik, tapi juga padat dari sisi isi, dari sisi keilmuan. Makanya Kak Jaluk, mumpung di awal tahun, ini di awal tahun, siapapun, entah itu santri-santri lama, apalagi santri-santri baru, untuk terus membangun, aku kudu hasil. Tahun ini jangan sampai ada yang kelewat. Tahun ini jangan sampai ada yang kosong. Tahun ini aku kudu luweh apik tinimbang tahun-tahun yang kemarin, bagi teman-teman yang lama. Untuk santri-santri baru harus duwe keyakinan yang hati ini harus ditancapkan dalam hatinya. Ini adalah awal keberuntungan saya fit dunia wal akhirah. Ini adalah awal keberuntungan saya di dunia ini sampai tekan akhirat. Kudu ngono kuwi, ora kok mek sing penting aku nang pondok, alhamdulillah aku gelem mondok. Wis ben dino ngebel bapake, ngebel ibuke, "Pak, aku nang pondok lho, Pak, ojo lali kirimane, ojo lali kirimane." Panggah kirimane. Oh, kula wingi nggih jalan-jalan keliling-keliling menemui beberapa wali santri, beberapa alumni. Nah, di situ itu ada yang perlu saya sampaikan tentang panjenengan. Kak Jaluk santri Ploso untuk benar-benar menyadari sampean ngaji nang kene dalam rangka riyadhah, dalam rangka noto awak, dalam rangka ngelatih awak. Belajar tirakat. Mosok hampir rata-rata wali santri mengeluhkan, "Kula niku anak kula teng Ploso niku kula muarem, Gus. Sing garai kula kadang-kadang mboten patek marem niku anak kula niku bahasan kula pondok niku boros sih mboten karuan." Aku kan muskil. Ning pondok iku gek boros apa? Lah, kok ternyata pancen mbak-mbak niku nggih. Masya Allah nggih. Sing wingi apa, Pak, sing piye meneh? Lah nggih, wong griya kula niku desa, griya kula niku mek Nganjuk. Lah, mosok bocah kok njaluk sabun regane 50.000. Lho nggih, saestu. Saestu. Enten sing sambat ngoten niku, Pak. Wedak, oh, bahasane ora wedak, pupur. Ngomong desa. Pupur merek toko-toko Nganjuk ini pun mboten gelem. Mboten gelem. Lah, iki lho. Di waktu yang sama ketika kamu melakukan tindakan-tindakan semacam itu, ketika kamu melakukan atau membangun situasi semacam itu, di saat yang sama kamu telah memberikan pola, memberikan gambar, memberikan framing untuk pondok ini, bahwasanya pondok ini sangat tidak sehat terkait gaya hidup. Anak kula niku kula betani sarung 7, tasik ngebal-ngebel bendina tuku sarung. Angger kancane duwe sarung, dhek pengen. Kancane tuku kudung, dhek pengen. Kancane tuku wedak apa, pengen. Ana wedak sing luwih apik, pengen. Makanya kula langsung matur, ini mohon kerjasamanya bagi para orang tua. Jenengan cukup batasi mawon. Saulan anak-anak itu wis ana dhuwit katakan piro ngono misalnya. Lumrahe piro, Pak? Hah? Kan 100 ya iki. Mangke nek ketoke nangis-nangis ngebel, "Dhuwit kula telas," nggih pun culno wae. Urip-urip. Seringkali kemudian itu tidak dibantu oleh para wali santri. Awakmu jegok nangis ya ben itu. 500 mpun luar biasa niku. Kula kan budal mondok teng Pak Arsat kali ibu sangoni 75.000 kula. Sangoni 75.000, kan tenteni seminggu kok gak dikirim-kirim. Piye iki? Tapi nggih urip mawon nih. Nyatane urip ae. Yo makanya Kak Jaluk bolo-bolo sing ngati-ngati, nek blonjo sing ngati-ngati, Bahkan nek nyekel duit, kadang-kadang nyekel duit sama yo sembrono, khususnya bolo-bolo zahir, bolo-bolo cilik-cilik iku. Misalnya kayak ning Tufatul Atfal barang iku. Hati-hati. Bolo-bolo ning Suraya, cilik-cilik, hati-hati nek nyekel duit. Nggih. Wingi niku nggih laporan, ada yang laporan. Kula niku, oh, ngene. Jadi ternyata kadang-kadang bocah-bocah Suraya barangnya ternyata nggih greget nih, Pak. Ternyata greget nih. Suraya itu lah dibatasi ta. Nggih ta? Per harinya kan dibatasi. Dibatasi. Sangune sedina mek 10.000. Jajan lho iki, jajan. Dalam rangka seneng-seneng, dalam rangka nyapo ngono tok. Ora dalam rangka penggemukan. Disangoni 10.000. Ternyata ada beberapa wali santri itu yang kemudian marah-marah kepada pengurus. Ya, selamat gak neng aku. Marah-marah ke pengurus karena merasa bahwasannya iki anakku sedino mek sangoni sakmono iki lho, Pak. Apa layak? Lho, ono sing ngomong ngono ki barang, wong tua itu. Lah, ini semua harus kamu rubah. Kamu yang merubah. Kamu yang memahamkan kepada semuanya bahwasannya, atau mencitrakan kepada semuanya yang ada di luar sana, ploso itu enggak se ekstrim itu, enggak semengerikan itu. Kalau nembe wingi kalau luar biasa gelone, kak pikir sampai dino iki, gara-gara dilalah kersane ngalah anak kula niku ulang tahun, moro-moro nggawa roti, Pak, jirine sangka kanca-kancane. Mulai detik gak umumne sapa ae haram nyelameti, ngurmati ulang tahun sapa wae, sapa wae, siapapun, kancane, gurune, ninge, atau siapapun, guse, gak enek, gak enek. Lah, bapak yang ngono kadang-kadang neng kelas moro-moro dikei hadiah kabeh mbak-mbak, buat apa? Kowe mek mbebani wong tuamu tok mean. Buat apa? Itu adalah penyakit sing kudu diilangi adoh-adohan. Apa toh? Ya ulang tahun langsung wiridan sing akeh. Sadar diri, oh berarti umurku tambah, berarti kematian semakin dekat. Iki karek modare, modar kok diselamati wong sak pondok piye? Hmm? Lah ya artinya jangan ada lagi hal-hal semacam itu. Jangan lagi ada tindakan-tindakan semacam itu. Mboten enten marem-mareme kula. Dan buat apa itu semua? Tidak ada. Aku kecil gak tahu di ulang tahun ini. Aku tahu-tahu di ulang tahun ini mbak ibu itu. Umur 14 tahun, Pak. Selawase urip. Diselamati, dibelehni pitik loro. Pun wis mungguh wis, ya itu yang paling berkesan ya, bisa niku tok di ulang tahun ya. Selawase urip. Dan ternyata yo biasa-biasa ae. Ki ambengan wis kaanggep padha mek manakipan ngono lho. Biasa aja. Mana kak jaluk hal-hal semacam itu jangan sampai ada lagi di pondok ini. Pokoknya sampai onok maneh di tahun-tahun berikutnya kemudian ada wali santri merasa bahwasanya Al-Falah ini adalah pondok di mana biayanya sangat murah tapi gaya hidupnya sangat tidak sehat. Ini kalau pun survei kemana-mana ini, makanya kak jaluk saman-saman kabeh jangan melakukan tindakan-tindakan atau hal-hal yang mampu membuat itu semuanya terjadi. Pokoknya kok pak-pak kemudian menangkap lagi atau menemukan lagi tindakan-tindakan sebagaimana yang dilaporkan kemarin. Misalnya saja ya, misalnya tahu-tahu ada beberapa anak masuk ke mendapatkan kiriman, mendapatkan paketan dari rumahnya, ternyata bahasan dibuka niku barang kathah, Pak. Misalnya sarung, misalnya kathah, bahkan tekan sabun, sabun wakeh ngono. Wonten sing model ngoten niku. Mboten kok arep digawe mboten, kemudian diderne ning kanca-kancane. Loh, lah kuwi arep mondok apa blantikan awakmu? Ternyata nggih wonten model ngoten. Jangan sampai ada lagi kejadian-kejadian semacam itu. Sampeyan paham kali maksud kula nggih? Tenang, jangan, jangan. Kasihan orang tuanya, kasihan, betul. Ada beberapa orang tua itu yang benar-benar sangat kesulitan, apalagi situasinya kayak situasi hari ini, situasi pandemi. Masya Allah, secara ekonomi semuanya terpuruk, semuanya saja terpuruk. Mboten enten musim pandemi niki wali santri kemudian gak pucet. Gak pucet, arep budalne awakmu tok luar biasa. Apa meneh sampai ketambahan sampean-sampean sing kebetulan sekolah di luar, misalnya sekolah di formal misalnya. Pun luar biasa. Wah, kabeh pak-pak sing pun belajar nyambut gawe niki kabeh mulai pucet gara-gara pandemi ini. Wong gak sawang-sawang gak ono sing ceria wajahnya kecuali Gus Zidni. Nggih, pandemi ini sedaya pucet. Gus Zidni tok sing tasik ketawis tegak gagah. Lintune pun pretel. Alhamdulillah. Oke. Ini kakak kula wonten namine Gus Zidni. Lho, sampean penting ngono iki paham ya. Sampean kudu, khususnya teman-teman santri baru. Dados ten mriki niki nggih kak kenalno sik. Nang kene iki sing paling sepuh niku Mbah Yai Ato. Garwanipun ning Lis. Nah, mariku terus Yai Mustafa yang ada di Manhajul Quran itu. Garwanipun ning Tati. Terus mariku ono maneh tapi hijrah. Aduh, nang Maron, nang Purworejo. Nggih. Asmane ning Ngani. Kemudian disusul lah niki Gus Zidni niki. Gus Zidni niki. Saya Pak ceritanya asline mek Gus Zidni tok niki asline. Gus Zidni niki mulai balik utek kula. Mau kan gung pati sadar. Gus Zidni niki. Garwane ning Maya. Niki masyaallah niki pun. Niki kakang kula dua sisi. Dua sisi. Keranten sakderenge pikantuk Mbak Yu kula ning Maya niku pun dadi kakang kula. Pun dadi sesepuh kula. Putrane Mbah Yaidin. Pikantuk ning Maya. Ana maneh adik kula ning Sema pikantuk Mas Bahak. Lah iki terakhir ya. Termasuk sampean niku betapa penting untuk membangun alaqah, membangun husnudzon nang guru-guru sampean. Kula niku termasuk wong sing nata niku Gus Zidni. Nyritane Gus Zidni nggih. Suwijining dina, Mbak. Kenapa dalam sejarah sekolah saya itu pernah ndak naik? Gara-gara Gus Zidni. Saya itu. Ketika saya naik ke kelas 2 sanawiyah, ketika saya naik ke kelas 2 sanawiyah, nek durung tertib di awal-awal biasanya didadekno siji ta. Kelas ini kan didadekno siji. Digabung ngono to. Lah digabung, lah kon cilik banget. Posisiku, umurku mungkin kira-kira ya sekitar kelas 6 SD. Kelas 6 SD atau lulus kelas 6, lulus kelas 6. Nah, bener, lulus kelas 6 SD. Aku lungguh ning pojokan mburi wis nduwelik aku wedi. Karena saya tahu guru kelas 2 itu gus-gus sangar-sangar kabeh. Gagah-gagah kabeh zaman semonten niku. Mau Gus Zidni, wah, kalau Gus Zidni kan gagahe sampai saiki. Apa meneh mbiyen wis gagah, masih sangat muda, semangat era karuan. Mlebu kelas. Padahal aslinya kelas kula sanes kelas Gus Zidni. Sama sekali mboten dadi guru kula Gus Zidni niku. Moro mlebu cukup ning ngarep lawang tok. Mlebu tolah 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 mirsani. Nemokne jasad awake dhewe, Pak. Madeg langsung, cilik metu. Medal kula, kan madrasah niku kan pintune kalih ta. Kula jan iling tenan niku. Cilik metu. Medal kula. Medal sungkem. Kesusu awakmu nek kelas 2. Niki penting nih. Kesusu awakmu nek ning kelas 2. Cara aku balenono. Pun kula langsung buku kak cekel, kula budal teng kantor, kluntrung-kluntrung aku matur. Pak, nuwun sewu dalem kalih aku mungkin gak basa ya. Pak, aku kalih Gus Zidni diutus apa jenenge? Baleni ning kelas 1. Terus akhirnya dados muridnya Pak Haji Manaf. Awalnya kan muridnya Pak Izzuddin, Gus Izzuddin. Akhirnya dadi muridnya Pak Haji Manaf. Gus Zidni perintah ngono tok niku. Mek ngoten niku tok pun. Dan ternyata disitulah kemudian yang membuka semuanya. Kalau mulai dari murid Haji Manaf, saya mulai pengen iso carane maca takbir, Carane mahami dan lain sebagainya. Itu kabeh barokah Gus Zidni. Pun toh, pokoknya sampean manut kambi arahan-arahan gurumu, arahan-arahan pengurusmu, apa maneh sampai kuwi arahane Mbah Yai, insyaallah hasil-hasil sampean. Insya Allah sama ditoto ambek Pangeran piye amrih dari santri yang benar-benar muktabar dan ketika pulang benar-benar berhasil, benar-benar sesuai harapan. Kabeh bolo-bolo sing ngaji ning Zahir, ning Suraya, ning MK, ning dia, ojo ninggal ngaji. Ojo ninggal ngaji. Sekolah sing tenanan, sekolah sing muktabar. Awakmu nang jobo kudu sekolah dengan sungguh-sungguh, tapi jangan sekali-kali ninggal ngaji. Dadi bocah sing lengkap, dadi bocah sing benar-benar luar biasa. Misalnya sama nang MK, yo apal Quran, ngajimu yo muktabar tenan. Misalnya sampean seneng Zahir, misalnya sampean seneng Suraya, sampean itu yo secara formal sampean itu memang benar-benar membanggakan. Niki kan Pak-pak kan lagi berencana untuk kemudian bikin sekolahan sendiri toh. Bikin SMP Zahir, bikin SMA dan lain sebagainya. Ono SMA Suraya apa ya? Hah? Oh, Zumrud ya? Baru aku. Aku dhewe gak patek apal lho mbek jeneng-jeneng ngono kuwi. Tapi sing paling penting muga-muga kuwabeh niku wau bantu nopang ngajini sampean. Benar-benar mampu nyebabi sampean tambah semangat ngaji. Niki kabeh mek pengen lah nggih to, sakniki. Kenapa kemudian kita harus punya sekolahan? Bukan faktor apa-apa. Awake dhewe mek sedih, ya to. Awakmu budal isuk jam 6 pelayon, wis nggari wong kaget gitu. Buk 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 buk. Mulih mumeh asar, gitu. Mulih mumeh asar, tas senden dilu langsung jamaah, bar jamaah langsung nyekel apa. Bar kuwi maghriban, bar maghriban wis sekolah. Mbasan kowe mlebu sekolah, posisimu langsung khatam. Qad khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Wis langsung pretel, gurune ya bingung. Iki mulang ngopo ning kelas kok ora enek suarane blas. Diwacakne, wis gak ono blas sitok ae sing jek urip. Nah, ini dari sini kemudian teman-teman itu pengen di sekolahan dewe yang bisa kita kelola dengan sendiri, dengan mandiri, yang kemudian benar-benar memberi kesempatan sampean untuk ngaji dengan lebih banyak. Ya, muga-muga semuanya terlaksana dengan baik, semoga semuanya dimudahkan. Pokoknya kuncinya tetap, kuncinya pokoknya sampean mondok ning ngarsane Mbah Yehuda, kuncinya ngaji, ojo sampai liyane, ojo sampai liyane. Wis to, pokok sampean ngaji sing tenanan, sing sekolah ya sing sekolah sing tenanan, tapi yo kuwi pokok aja sampai ninggal ngaji, beres awakmu. Awakmu nek sekolah tok, ngalim formal tok gak ngaji, wah membahayakan. Tenan membahayakan. Gawat kuwi. Engko nek awakmu wis ngajimu wis paten, insyaallah lah, insyaallah padang-padang uripmu. Ora usah khawatir awakmu. Awakmu sing yakin sing mantep. Pun lah. Kula kinten cekap niku sing saged kula aturaken. Ya Allah, sepindah malih sampean tenan dijaga kesehatannya ya. Sama nek ngerasa gak patek penak di semuanya saja ya, di semuanya saja, baik itu di Salaf, Suraya, Zahir atau pondok-pondok cabang yang lain, MK, ada di ning Mamah misalnya, ada kendala apapun, sama langsung matur, Pak. Langsung matur. Penanganan dini jauh lebih baik daripada kemudian nanti terlambat. Ojo khawatir sama, aman ojo susah. Sama ojo susah, ojo khawatir. Wis muga-muga kuwabeh sehat. Kuwabeh sehat. Santrine sehat, guru-gurune kuwabeh muga-muga paringi sehat. Pokoknya ngati-ngati, ojo sembrono, paham ora? Ojo sembrono. Ojo sembrono, ngati-ngati sing tenan lan ojo lali terus nyuwun ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala, muga-muga diparingi sehat, diparingi waras, diparingi kuat. Lan terus ndonga muga-muga keluarga seneng omah semono uga benar-benar dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho tenan, ini situasi benar-benar belum kondusif. Dan semoga ini Pak ini bisa segera berhasil untuk kemudian vaksin sampean kabeh. Suntik-suntik. Ojo kaya Pak-pak, ono Pak-pak iku ternyata suntik iki wedi. Masya Allah, wis tuwek wi, suntik iki nangis. Oh, jelas kalah kabeh bocah Tuhfatul Atfal. Cah Tuhfatul Atfal kita tak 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 teges-teges. Kula ini nyawang cah cilik-cilik ngoten niku, Masya Allah. Jan wes muga-muga kuwabe dadi wong sing apik. Lah, itu wong-wong sing diridani kambe Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Pun lah, kula kinten cekap niku. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi.